Assalamualaikum. Pagi teman-teman, badan masih kapak lur. Mari luar kota. Saya nggak bisa di video. Maklum baterai belum punya cadangan. Gak apa-apa wes lanjut pagi ini. Siapa tahu dapat yang aneh, atau jalanan aman dan tertib. Mugi-mugi tertib ya lur. Soalnya jam segini, pada berangkat kantor semua. Cari nafkah buat keluarga. Semoga semua diberi kelancaran, amin. Bapak Gahelman. Padahal yo buat keselamatan diri sendiri. Mugi-mugi aman gak Pak. Beliau dan teman-temannya yang selalu berjuang untuk kebersihan. Semoga diparingi kelancaran dan keberkahan. Belajar cornering.
Nabi Musa nak tangklet Pak Pengiran. Gusti, kulo niku kepen tangklet Pak Jenengan. Dak Jenengan tenan kayak rezeki wong sak dunya. Carane piye, Jar? Walase Nabi Musa kon nutuk watu. Watu ditutuk pecah. Kon nutuk meneh pecah meneh. Kon nutuk meneh pecah meneh sampai ping pitu. Tengah-tengahe pecahan terakhir ana kewan uget-uget lemah. Ning kono iku yo mangan yo di anak bojo yo dame. Jadi Nabi Musa ngambekane piye? Mangane konti. Jadi pengiran, ngerti atau sah gue? Aku ralali mulan, yo sok dia anak turun jadi kewan sini jeru waktu ni ya duit. Mulan kalau nanti cerita pas ngaji hikam jengi, ni kita korup ketemu pengiran jengi. Iku dawe si dinali, dawe sahabat, semua sahabat nanti dawe ni. Lauku sifal gotok mastatu yakin. Tempat sing masyur itu, sing masyur dawe itu si dinali. Umpo masuk benes kiamat, aku roh langit bumi, roh malaikat, imanku gak tambah. Finali sangking PD ini secara ilmu. Nah kok kan tambah sebuti misalnya kalau nyontok lagi ini nyata misalnya jengben kalau mati si Dinali jengben gak pundut jadi sahabat lagi guyonan misalnya malaikat ning langit nyeritakan kekuasaannya Allah ning langit ada Jabarjat wah hebatnya Pol Jabarjat ada marmer rupanya biru ada giyok wah langit itu hebat ajaib gak ada yang bumi ngono. Kalau langit itu terkenal gue Zabarjat, gue Zamrud, gue Virus, gue batu-batu mulia. Jadi sahabat, ini sahabat saya tidak lagi. Lha ya iku nunjuk nopo? Malaikat ditakok iku nunjuk nopo? Nunjuk nopo kekuasaane opo? Tidak ada cerita nang bumi. Iku ono nyamuk. Ya nyamuk elek yo nyamuk. Kuwi iku cuwili, ono bolongane. Yo meteng. Yo ono ususe. Ususe yo ono kumane. Wah iku ora iso ono wong gawe. Mesti kepuasannya Allah. Dari malaikat yang mana-mana itu aneh juga, itu ajaib juga. Wah, jadi setiap cerita hebat ning alam malakut, ning alam langit yo iso diceritani hebat ning alam bumi. Karena malaikat ora iso bayangno gawe nyamuk, ora iso bayangno gawe cacing. Yo nyamuk yo selingkuh, yo ana alat kelamine padha cilik. Alat kelamine yo ana urate, ayo misalnya. Iku berapa ribu urat? Gawe urate gajah cek gampang, urate napa? Yo meteng. Engko ndoke yo ana pori-porine ning jero. Oleh gawe piye? Lho misale kebek malaikat cocokan ngono malaikate mesti gawe. Padha aneh kan. Mulane aku yo ora kepengin ning alam malaku dari sahabat wis cukup ayat ning bumi. Mulane karo aku kepengin dadi Abu Yazid Al-Busami muter-muter ning langit. Mulane aku ora seneng dadi wali sing munggah ning langit, tapi pikir ora ana gunane. Mergo munggah ning langit ya delok kekuasaane Allah ning bumi ya delok kekuasaane. Mulane jadi Sayyidina Ali, lha aku ada dituduhan alam malakut imanku ya ora tambah. Lha sahabat aku, lha maksudnya ora tambah piye wong tambah roh akeh ndak ra padha wae kabeh gelaran rahmate Allah kekuasaane Allah. Mbok diterangno nganti mati kesimpulane ya sito api nawuh ala kulli syai qadir jadi Sayyidina Ali. Mulane lha ku sifal ghotok mastatu yakinan mbok donya dibuka keyakinanku ya ora tambah. Disebut ya tanazzalul amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi Allah alladzi khalaqana was Allah sing gawe langit bumi terus wa minal ardi napa misal terus ya tanazzalul amru satruse mulane sampean dadi manusa nu sekali-kali pede imanmu wis kaya malaikat. Maksudnya dalam arti nak malaikat bangga ndelok ajaibe alam malakut kowe kudune yo bangga ndelok ajaibe alam bu. Kowe ku goblok delok nyamuk ku anggap probleme tok nyokot kok ceblek kok nyokot tambah nyamuk mangkel wong tak dudono ayat kok diceblek ya mulane nyamuk nyokot wali ora pati minat perkarane ndekne iku iso dadi ayate pangeran tenan tapi nyokot iku semangat perkarane iki tak dudono kok malah gak paham ya disebut inna Allah la yastahyi ayat riba masalah ma'abawudu dan fama lumayan tertib lur.